Lengening menika mahanani dadi paman kawula ninggi nggih putra Prabu nggih ingkang badhe kawula rembag wonten ing ri kalenggan dinten menika pasewakan negari Ngastina mboten sanes kejawi namung pasumpenan kula paman rikala ari Respati legi ingkang kawuri ingkang putra kula menika nyumpena nampi wangsiting dewa ingkang linangkung ingkang paring wangsit dumateng kawula dene ngengeti putra paduka kula ingkang sampun jumeneng wonten ing negari jumeneng nata wonten ing negari Ngastina menika ing mangkenipun badhe nggih menika lereh keprabon menawi sampun dumugi mring titi kala mangsanipun nanging paman ngantos sakmenika kawula dereng saged hamilah-hamilih awit putra saking putra jengandika kula menika kakungipun nggih namung Lesmana Mandrakumara utawi Saruja Kesuma menawi badhe hanggantosi jumenengan ratu wonten negari Ngastina menapa sakintenipun Lesmana Mandrakumara menika kiyat nglenggahi dampar denta kraton Ngastina menika Paman Harya Sangkurni paman nggih putra Prabu nggih kawula dawuh sabda pangandika Paman Harya Sangkurni paman lajeng wangsiting dewa kados pundi wangsiting dewa ingkang kawula tampi menawi tedhak turun saking kraton Ngastina badhe lestari anggenipun jumenengi wonten ing negari Ngastina ing benjang tembenipun Lesmana Mandrakumara saged jumeneng ratu wonten ing negari Ngastina kalawan saged kacondokan utawi saged kedunungan wahyu cakraningrat ingkang menika paman Harya Sangkurni paman kados pundi anggenipun badhe ngiguh amrih wahyu cakraningrat saged cumondhok wonten ing negari Ngastina saged dumunung wonten ing juangganipun yuga kula Lesmana awit wahyu cakraningrat ing sakmangkenipun sampun manjing wonten raganipun Angka Wijaya paman